tak jake ngermo bangkrut iki. Biyen gak kaya aku. Saiki yo gak kaya aku. Balek kabeh-kabeh kaya aku lak kembar. Duwe tangga ya tangga kali. Senenge wong nek kadunge sial ya wis gak kaya wong sial. Nek kadung wong entuk rezeki nomplok ya gak kaya wong entuk rezeki nomplok. Biyen mara seneng kita kuasai. Saiki dikuasai Nur Kayan. Biyen aku dadi RW saiki dadi penduduk. Tapi gak apa-apa wong biyen kono ku ya wong anak jaya ya anak apes. Saiki aku prei wis gak ngermo. Tanahku tadol untuk desa wingi untuk terabasan kangge ape ana jalan tol. Tanah 10 meter iko dituku 5M. Mergo tanah penting manggone ndo tengah-tengah nek gak tadol jalan tol lu gak aman jalan. Mesti jeglong wong tengah dalanku. Makanya masih 5 miliar ditebas. Saiki aku syukuran wis kadung oleh duit akeh. Iki mang nekakno bolo-bolo ya ni aku selametan. Beleh PT iki setengah kilo. Tonggo kok krungu ajaran ana wong wis slametan lho mambu ae prasaku. Nekakno Koramil, nekakno Polsek, nekakno kecamatan, nekakno arah-arah Gang Buntu. Ana biskop Abadi burine kuwi Gang Buntu arek biyen. Ya jeling ae wong sabane kono. Ateng gak perlu akeh-akeh sing penting iso guyub langsung tak dang norong ton. Pokok masuk titik iso rata. Wong kampung ya kecipratan, tangga adoh ya keduman. Lah iki mang undang-undang wis saya wong 27 sithik gak iso teko. Iki undang-undang kami gak wong-wong. Lah iki nek kate garas sing teko lak mambu lak malah gak slametan malah dodol sego aku lak. Ya apa arek rek. Wis bojo gak duwe. Prabe ping papat matek terus. Mosok kok mengandung titanus aku iki. Lah. Ari. Sumur kok mang sintas. Sumur. Semur wis oh ya dorong borongno ae nek menawa sing kenyang ha iki tak gorengno seng rambak Arab biasa lah rambak sapi rambak iki teko Saudi Arabia gak sembarang rambak iki. Ingin anak-anak konco munggah kaji tak pesen nyegolain lo rambak sen teko Arab oleh lumayan rong on rong on ini regane petang juta ya rek ya apa gitu ya krepe undangan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Besti sukses sukses ini ya rek aku udah lo untuk ini. Oh, udah mau petangnya 500 wong. Kan teko ngomong ya langsung rene laporin aku kan dolen. Anjene senati Pak Guri. Lah iki mang apa? Sing luar negeri. Luar eh? Sing luar negeri tak undang kabeh. Iku teko Kolombia. Kolombia. Brasilia. Brasilia. Moro seneng lia. Wah, ape tau bang? Ambek katutno sememia. Sememia. Iki moro seneng kono. Gara oh ono ya. Ono. Oh, ono. Oh. Jadi Kolombia. Ha. Kolob kangkung, kolob kacang. Kolob kacang. Tapi ono sing gak
ditulis emang assalamualaikum salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Fahadha lahan bihaful bihi khair. Lu gua tapi gimana ngono li sing gak ditulis no kene tapi tak jah. Iya apa? Sing gak ditulis no kene tapi tak jah. Lho kok lancang kan? Wah, kok nek dipasrahi ngene wis korupsi wong kan niku. Gak apa-apa nek kanggo jagani cadangan nek. Lho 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 kan niku. Terus gua sing slametan aku takon. Tapi aku jagani nek kurangi kan gak enak. Jengong kan sapa? Ya gak ono aku dhewe. Aku jenenge lak lancang. Kon kae dikongkon ngono wis nglancangi petugas. Kon iki tugasmu undang-undang wong sing sesuai catatan teko aku. Nek gak ono tulisane aja undang-undang. Wis gak perlu diundang wong gak ono tulisane. Sakno trubus iku nek wong gak ono rewange. Lah nek gak ono rewange sang ono-ono. Oh gak ono rewange bareng ngono lho. Dhuure kok nyangoni ya wis sakno bapak tadi. Ngesakno apa sampean yatim piatu ta? Ngesakno, ngesakno. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hei, trubus. Iya, iya. Ya apa kabar? Api-api ae. Apa nang ndi iki? Kok ngomong wes. Ngomong. Bapak tali trubus cek meloki wong kanggo trubus. Apa nang ndi jare? Ya rene kok lek tak tulis dhewe ngapa? Apa rene ta? Iya. Oh, alah. Jek repot aku. Engko lek male genduran dan niyo, aku jenenge kana bolo-bolo. Ya wene nek ngono, kok aku tak bali ae ngono. Iya, iya. Enggak apa-apa tak bangku kok tak aku maning kok kelaku. Kapan-kapan arene ya, ya. Tak wis gak apa-apa. Eh, bos. Katene di baliku. Ya bali ge mule wong kene jarene jek repot ning supan. Oh, niku wis wene kate bali iku lho. Leling. Kok ne mbok sing perasaan titik opo-opo. Trobos iku kancamu. Bapak melok, masih gak diundang bapak melok. Gue gak tau badok tau apa. Kok nak ngomong sing enak kok tak. Gak badok-badok nombok kalau mau nih. Kalau ngomong gak badok. Bos, sabar. Lunggu. Lunggu. Ngomong sing enak apa. Kon itu cuk malam. Trubus itu sopo, trubus itu ayo kancamu dewe. Sing selamatkan ini supali duduk awakmu. Masih trubus gak diundang teko ya bapak. Anggap penaik terobos raya gedek nolak uwe hemat kalau kau tambah nemen itu ngelona uga mbada kan ngelona tambah raya gedek kau neng bos lo kok buka yang kere apa enggak resek kan kurangnya eli emosi li jadi preman kan gak sepurangnya eli kan gak ngerti aku korak emanuan eh kurangnya eli kalau tak jelok ya udelmu kan gak sepurangnya eli kalau jangan dikres lo ya kan ya ya emosi li sepurangnya eli iki daerahku iki ya sepurangnya eli apa kan jalo tak tawar dong baca-baca kan eh gak sepurangnya eca yang kere gak sepurangnya gak diundang teko tambang rusuh yang rusak satu mung iki ono 5 juta iki masih ngene iki 5 juta iki sepurane gara-gara arek-arek lho ngono gara-gara arek-arek dosane apa salahe apa iki iya tapi jenenge wong emosi lah gak mikirno ngono lah lah kan emosi mbek sapa kok nek mbok tumpeng apa liwon apa aku dilono gambadok-badok tambah slamet ngelono aku rai gedhek mung kok ngono gak iki nek dilono ngono sapa muni ngono iku liwon mbek slamet iku muni ya apa bang ngelono terus bapak iki gak anu wong mbek ane gak tau badok liwon aku gak tau badok liwon sing slamet yo ngono. Dan ini apa kan melo-melo ngomong anjing bayar itu lagi gede kelon aku muni ngono kok gelane kan sampe liwan kan aku tamu kurek hargailah aku masih terus beli kata undang wong dia konco wong arek wis kadung teko ya bapak ya gak usah dilalokno iki tanggung jawabku ya wis bapak cek teko bek bojone gak ada kan jalur tak antem ya? Masa ngono kan ngono bojoku gak adang. Nek aku pribadi gak apa-apa tak bojoku nang. Lha muni apa? Aku cadangan gak iso mlebon aku kok. Aku muni apa? Ya kan ngono bojoku gak adang barang. Oh, kupingmu remek. Lah kan ngomong apa? Teko ya bapak, arek iki sang kakean begadang. Eh iya iya. Salah menange bos, sing penting katut lho bos. Enggak begadang.
mustahil menengok ya, kalau apa dari aku ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam iki wis tak niati tak kajati iki hajate syukuran supaya kau ngerti ceritanya ya apa sih sampai aku ngetok no tumpengan atau wasan iki mang iki mari untuk terabasan toko jalan tol 5 miliar jenenge konco kaisoan di rezeki kudu sebagian ditokno kanggo ngumbah rezeki iki mang ya. Supaya aku rezekiku bersih teko balak lan dan lain-lainnya aku amal gak amal panganan tok wong iki ana sisa dhuwit gak nebus-nebus dosaku sing biyen-biyen aja sampe apa jenenge iki mang takut kotor-kotoran iki mang ya rene kotoran iki wayahe udan-udanan kotoran kok mlebu nang omah ya gak enak. Ana titik edum titik, ana akeh ya didum ah. Sing nampa titik ya aja ngersula. Iya. Sing nampa akeh ya aja bunga. Aja bunga, aja seneng. Mergo rizik minallah, rezeki paringane Allah. Titik akeh apa jare sing ngado. Supaya apa yang memang kena diatasi aku wis langsung kena dorong wis karena aku tak ingin ini dati kaya ini iki ini gak buka ini eh? Ini terobos wajibnya gak buka ini lah apa sih? Terobos ke dorong loh kok dorong ini aku ini tak kena dorong kok so dorong ya, ngomong gak aku dorong kan mang ya? Loh alamu wes loh nah iya, kok iso kabeh wis kan kok dorong? Dorong, sumpah ya dorong rek eh? Sumpah dorong, yakin dorong li kan gak ngadep nang aku blengon rek wong wis ngadep ngono lho rek tapi ngadep tak duwe dorong, sumpah lho balik ane lho laku nek wis aku wis dorong, sumpah lho ini aku cak jendul aja sakmu masalah yakin lho kan rek kok lapa lho aku ngadep kok iso kabeh wis kan kok dorong dorong, sumpah dorong rek aku mah lakon lais muni ya ada titik ya tak dum titik ada akeh ya tak dum akeh ayo rezeki paringane Gusti Allah lah makanya tapi aja sampe dadi gegeran ya tapi durun temen li lah ngulane kabeh wis gak apa-apa ya aku dhewe li anggemu gawe kerokan nak anggemu aku masuk angin ngono ta lho kan gak gelem gak apa-apa jek duwe mbok gak gak ngene lah nyara arek sewen aku mau satu tuh anggemu aku masuk angin ora tak gawe kroan. Kon perlu masuk menghina lho iki. Ya gak menghina tapi wong kok gak ngono lho. Kon lak terus lek ngono duit negara. Iya sing ngarani duit bebek apa apa. Lho enggak masuk menghina duit kan padha karo pelecehan. Tak lapurno kenek kon. Ya gak kok. Kok di satu saya lapor. Tapi wong satu masuk ngono aja satu rek. Liyane ngono apa? Ya li jek kanuruti, jek nemen-nemen roti lho. Arek-arek sing penting rukun. Ya ngene sih. Sareng tak tekano kabeh, ana titik dipangan titik, ana akeh didumake. Hajate tak balen maneh iki aku syukuran. Kambe tak kabarno berita. Aku nekakno Pak Mudin ya gak sembarangan. Iya. Sarane Pak Mudin ki mang kecekel. Gak iso teko. Eh, lapo jeneng apa? Ah, nang bandar togel Pak Mudin. Cetak rungok notare, aku ngomong lah gerung titik, kau main lah gerung jelas sih. Kamu tidak mau kecekel lah, gak bandar narkoba. Pak Mudin kecekel sing wedok, kalau metu-metu, mergo putune step. Walah. Jadi bengi ki gak langsung ngujub no, selamatanku iki. Jadi kita pasrah no awakmu kabeh. Iya. Ya sing iso yang, ya tolong iki ujub no, hajate syukuran. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lha apa sih? Kok innalillahi ya apa sih? Syukuran kok. Oh, syukuran ya. Lah,
apa kamu bebekmu bongkok? Oh iya. Alhamdulillah wa syukurillah. Yang terhormat saudara-saudara sekalian yang hadir di dalam acara undangan Bapak Supali sekeluarga, merupakan acara syukuran kami sebagai wakil Sokibul Hajah. Tak lupa mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan Bapak Supali sekeluarga ini diberi panjang umur, diberi berkah yang barokah oleh Tuhan Yang Maha Esa. Maka tak lupa kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan acara tumpengan ini berupa hidangan dan makanan, semoga steril, suci hama, bersih dari rasa sakit dan jauh dari penyakit. Maka tak lupa kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan saudara sekalian, kami mohon doa restu, mudah-mudahan Bapak Supali ini selalu rukun-rukun saja dengan istrinya. Selesainya syukuran ini mendapatkan rezeki yang melimpah ruah. Maka tak lupa kami mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mundurkan. Halo, Pak. Gak iso kan? Halo, Pak. Ya kan bulat gak assalamualaikum kan kapan hari ini? Lah selak bosok sego iki. Kok gak entos ini maju barang kan niku? Biyen iku iso kok. Biyen iso biyen sapa? Mbok yo ngenteni sing iso. Gak iso disiki ya koyo iso-iso dhewe. Mat. Wis gak perlu kate bahasa macam-macam. Bahasa Jawa pokoknya tetes cocok dimengerti. Iya iya. Bahasa daerah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng para bapak sedaya, kula atas nami Cak Supali sekeluarga, kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami, dene menapa panjenengan sampun kersa rawuh wonten ing ngriki panggenan, lan boten kesupen kula ngaturaken salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Estune Cak Supali menika tasakuran mugi-mugi tansah pinaringan berkah barokah ing Gusti, mboten wonten alangan menapa-menapa lan mboten kesupen kula ngaturaken salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi sak sampunipun dipun slameti utawi dipun pancaki tansah tinebihaken saking rubeda, cinedhakaken sedaya rejekinipun lan mboten kesupen kula ngaturaken salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ugi panjenengan sedaya para rawuh kula suwun kanthi sanget mbok bilih wonten tredan ingkang kirang nyeceki utawi panggenan ingkang kirang nyeceki dumateng manah panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten lan mboten kesupen kula ngaturaken salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dek. Kon yo keceplok nang assalamualaikum. Kon wis bener-bener apik-apik lho, Mat. Napa mbok kakean assalamualaikum iki segone selak mambu. Wis sekolah dah. Kon yo ajmain amma ba'du. Lho, lak ngene sih rek, amma ba'du ku temenan iki. Aja lali ki ana wa bihi nasta'inu lek. Alhamdulillahinnasyaitanirrojim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nah iki lho, iki sih beneran iki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ah iki pokoknya amma ba'du iki bener bisa kaya-kaya. Assalamualaikum tok. Alhamdulillahinnasyaitanirrojim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sahbi ajma'in amma ba'du. Iya iya iya. Iki lho temenan iki. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sahbi ajma'in amma ba'du. Kok balik dhewe? Telat kok.
kon tambah kaget ama batu. Lah jaremu sing ama batu. Wis kandha kaetos. Yo pokoke ama batu kok terus. Hei, Li. Hei, mana jeret-jeret? Mana jeret-jeret? Sing salah iki sapa-sapa? Sing salah kon dhewe. Kalau jadi nyalan aku tak sajol kon. Alah kok nyalan dok. Iki kan duwe gawe aku, adatanku. Lah apa kok nyalan aku dadi apa kon? Lah kon ngongkon narik iki gak iso kon kok ndongani. Lah sing iso apa ya gak ngono. Gak kakean assalamualaikum. Gak kakean nama batu. Apa? Kon iku budek ta? Ora kan bapak modern gak seteko, dadi gak ono sing iso ndongani. Masa wong sakmene kae iki Pak Modern tok, sakjane Pak Modern paling iso. Alian ra ono sing iso. Lah nyatane gak iso ngono kok. Lah terus apa lo? Ha ha ha. Lah apa kalunge? Kon idran kalunge. Kalunge. Kalunge tas bek. Gak kon kon nyepelno lho. Lah iya nek kon iku pancene iso ya wis gak kesah kakean omong. Lah nek penyelarane gak iso kon sing rumangsa iso lah diojobno lho. Kene ngongkon wae padane ngongkon anake kacer nang ngisor nang lele. Mbah sing sopan napa sapa gelem. Maksude ngene lho, maksude ngongkon sing apik. Bos, aku tolong iki ujugno soalnya Pak Mudin repot. Maksude lak ngono. Sing sopan. Sopan nang ngongkon kaya ngono sapa gelem. Bos, apa? Sarene Pak Mudin gak iso teko. Ya. Wong arek-arek telu ya gak entos kabeh. Sarene kon ya semare tuku tasbih. Ya ya. Ya tolong wong kon iki iso ya aja keberatan iki ujugno. Ya gak apa-apa engko nek kober. Loh. Apa mesti bos. Ayo apa? Ngujugno wejane gak ana ngomong to. Ngujugno tanggung jawabe gede karena duwike gak ana apa-apa. Sate sing magaya apa? Oh, iya li. Wajib li. Wajib satu kok ngundungane lho. Kenae tanggung jawabe gede. Iya li. Ana keliru-kelirune omong aku te dilono wong akeh kok. Gus, apa? Iki menangka wajibe. Ojobno. Ayo ngono sing jelas. Kacenane 1000 ya. Iya. Ndungane cicit ngono ae. Kok ama saya udah dongo akeh, sing akeh tak tambah saya bu rong ewu sing akeh dongo nih selamat. Rong ewu ya pakai kang lepo doa eh. Oh ya sembarangan. Ayo tapi mana kita tambah no po? Kita tambah no ama batu di titi. Anak anak ama batu nih petang ewu li. Ah, kau duit akeh jangan beli 5000 ngono lo. Kan lu jorok tak rampok. Lu nek gak kalah gak apa-apa, nek gak jorok gak apa-apa. Iya, iki lho, iki lho, iki lho. Eh, iki lho, iki lho. Ana gak penting. Kan aja pecicil-pecicil lho, kan jejile lho. Jotos pisan ono. Jejil pecicil-pecicil. 6000 lho ya. 5000. Jadi tenang ya. Iki acate nyukurna kon mangga. Lha apa nyukurna aku? Lha ya apa ngono? Syukuran. Ah syukuran ngono. Al insanu wal tasakuran. Wes krungu, wes krungu. Kakean assalamualaikum menurut saya. Allah. Rat. Ewa batu. Kan wis nomor 1000 lho kan. Berarti kan saya tahu jawab. Lah apa kalau gak melok iki? Lah apa kate tadungane apa iki diseret ora seret ono. Lah apa guru iso ndungan sini apa? Senyara ta apa? Iki gas mari ya selamat to liwon. Dan kaya apa? Gak tau genduran lah kan iki. Ora cidak aku nek ngene gak gado. Masa gak gado, masa gak didem ya terus. Kok nak krungu seru sih. Iki tak
pasrah no terobos rumahkan tidak ada yang ngedom terobos dan ini genduran bengi ini mbak seret rono seret rin lah gak genduran lala karang ngono ini dalam roh seneng lu ayo hei karuan cek ada pisan ini diseret seret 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 bodoh teman-teman dari ini olah bosok sembahiku ngonek mangkelan kamu enak-enak kok buyar ya. Enak apa? Enak apa kok buyar? Angkep kok ngirin apa anak-anak melu terbangan ini sisalah awakmu, sengejak awakmu ini kok terbangan? Iya sengejak terobos ini kok ya sengejak kan kok muring-muring ngejak apa? Ngejak apa? Ngejak terbangan mang buk cinta maksudnya lho li aku ini keblok ini mulai mulu, gak terbangan? Enggak ngono gak terbangan apa? Ngirin terbangan ini aku mulai mulai kok itu terbangan anggap nyunat sama anakmu ngono blok mulai mulai tuturan apa ini are-are itu siapa? Saya tak maksud tidak pengen ini ngomong mulai gak acara kan ngomong ini mulai iya tapi pengen sirup oh sirup tuturan apa? Ngomong ngono gak perlu kan muni mulai sirep oh. Tak ngomong kerumah ah sirep ya ya apa ini omong-omong saya ngidak saya tak maksud sirep nak wes oh kan aku salah situ aita nak sirep ya sirep nak mulai ya mulai nak ya, gini, ini bener oh rumah jaya aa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 a
Nggih, kok kebuyan. Lakon ngono pisan. Cek tak maksud ngene gak sirep ngene gak. Tak mulai tak ujebne arek-arek meneng ae ngono. Oh, arek-arek meneng ae. Oh, meneng ae. Ayo ngomong-ngomong meneng ae ngono nggih. Ngene iki kon gak ngomong apa blas. Iki ngejak awakmu kongkon meneng, kongkon diam memperhatikan. Ngono lho. Iki ape aksi? Aksi. Ya. Action. Nah. Ayo muni aksi lagi. Padahal shooting itu action bawah. Tadi ngomong aksi aku gak ngerti. Temen tak buat anggone kali kon lamong. Kali ku kali omong iki. Wis jare? Ya. Wis jare? Ya. Wis jare? Ya. Kamera. Aku gak melaku degrok blas. Hei, kon nek gak sanggup punya gak sanggup tak gelem nemu den liya. Gak sanggup apa aku wis sanggup dongani iki lho. Gak melok. Gak melok apa wong arek. Gak melok apa wong arek-arek ngomong gak ke basa blas. Masuk wis arek yo. Lho ngono to. Iya anggap ngomong ambek konamu. Wah yo apa sih gas lari slameti mon. Kon ku basa arek. Nah, dituwekno. Ati minangka petuweke kene. Sing salah ya trobos. Kenapa? Wong ora gelem basa. Dalek kene basa aku ya basa ya. Ya. Sing salah kon gak gelem basa. Basa mang karo arek-arek gak ana sing gelem basa. Soale trobos ora basa. Lah kon ya apa? Ya wis ya rek. Oh, lha iku apa? Basa. Basa. Nek kon basa arek-arek ya basa. Nek aku gak basa. Kita basa. Eh, tak cacake. Cacak karo ya. Pun kekene sedaya? Nggih. Iya. Pun nggih. Niki sing kata kaca sederek Supali. Nggih. Rembug rukun kali pedet. Kali si pedok. Lah ya bojomu ora tau tuku pedet. Iya.
rembuk rukun kali sing wedok. Lah. Enten wedale tumpeng. Menika meroi jedereke Supali ingkang manggen wonten kebat papat gangsal badan. Kados to badan hukum, kados to badan pertanahan, kados to badan alus, kados to badan pegelinu reumatik. Salah apa badan pegelinu? Kon kuwi apa nang badan-badan iku? Meroi iki lho. Goblok e rek. Enten medali apa mang? Tumpeng. Enten medali tumpeng menika meroi sedherek sepali ingkang wonten kiblat sekawan gangsal badan. Lah, badan hukum. Badan pertanah. Lah. Enten medali taha. Eh, tahu. Tahu. Tahu iku nek genta nek mateng taha. Enten medali taha. Menika meroi sedherek Supali ingkang boten kerawatan. Kaya ta wong bambung, wong ngemis, wong minggat, wong budhal tok lodruk. Anung kecekel. Lah. Enten wedale debegel. Begedel. Debegel. Wah. Be Wonokromo, Pasar Kupang, Pasar Krian, Pasar Blauran, lan Pasar Manuan. Pun kula kinten cekap jemanten ingkang dipun dalaken niki enten wedale kulub mambu mboten kula jupaken. Merga eling-eling kene kula jupaken Supali mu ndak tambah mambu. Monggo sareng-sareng maca malapetaka. Tiap malapetaka di dalam dunia itu semua ulama manusia percaya nanti jatuh kagawe klambi kodhae dae satul dae iki kodhae manggae bakul kare iki kodhae dae bakul dae iki kodhae manggae bakul kare iki aku wingi nang pasar kaos sebab aku gak duwe kaos nang pasar kaos aku tuku kaos sampai sing toto ora kaos oh tae kae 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 kae
pasar manuk. Pasar manuk, ape golek manuk. Golek manuk, nang pasar manuk. Lah kok sing dodol manuk? Kan duwe manuk. Boyoson obat gosok. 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 Lando semanggi. Lando warireng. Wolu wajik. Askriting. Papat aja. Wolu warireng. Sepuluh warwaba. Askriting. Sama semanggi. Loro karo abang. Londo wajik. Astriting. Londo karo abang. Londo wajik. Loro karo ireng. Astriting. Yo. Joker. Kowe iki kena aku Joker. Kena aku ya ker. Terus nek kena? Ya aku wis mari. Oh mari ta? Mari. Oh tak jukur ngombe. Heeh. Hmm. Sprite? Oh iya enggak apa-apa. Fanta? Iya iya. Ya Coca-Cola. Ha aku arak ae. Ah, ngerti deng. Krati deng. Ah, ngerti deng. Pan arep kopi. Arep arep kopi ya. Arep. Lagi. Kan aku dhewe. Lah iya. Kan arep kopi ya. Arep. Lagi. Aku jele, lah kok Arab, lah dari kopi, Arab kopi ya, ulat, uga, kopi ya. Untuk menjaga kebersihan, soalnya kebersihan sebagian daripada iman. Besok, nah, besok, ki. Tatung foto. Kurane ae soal daerah Surabaya godhonge godhong pati. Ah. Ana sing ambo godhong. Ton tak pelino godhong sing ana uler ya. Loh, lha ada lengong kerek. Tak desene. Memang. Kamu jatuh. Kau panas ya? Tunggu-tunggu kak. Entong-entong. Sama entong ya kok. Tekan juga nang. Oke, cek kafe. Tunggu-tunggu kak bos. Kok gak cuwi deh. Rontok. Kayak ngelotok roto. Tambahi tak tambahi ngono nang ngerso. Ya garek tapi tetrok ngono. Wah, dadi tengayang. Tengayang ngejake nang ngerso. Wah. Eh, kon arep tahu. Tahu arep arep. Oh, walot gorenge karingen. Beku kowe. Oh.
kan tidak arep debegel ta, Kak? Arep. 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 Oh ya walah iki, Rek. Mula iki mang dadi goreng ambek semen ah. Kon tak duwe tang ah. Raji ae. Rat. Nandel untukku. Untukku sing bogang iki. Kebersihan tangga kesehatan. Gara-gara gigi, aku menjadi sponsor episode. Nantang. Udah lah sih kamu. Ngapa dewe-dewe, tak apa-apa. Ini gak keduman. Ini gak tiga lari ini. Kapan kon? Rezekiku kabeh. Wetekku lewe. Iku keku. Iku keku. Kau boleh kabeh. Apa ngebom ini? Kurang ajar, siapa ngebom? Batuk. Siapa? Gak mati. Kan gak mati kan? Gak mati. Baru kok ngerusuh ini sebit. Ada makanya nih, kecolokan lagi. Ini lah medjeti. Saya ingin konangan kelakuanmu. Makanya kau niku kok ambek kau tu gak tahu tak kau melapis suwe. Senengnya abu geta cok. Terus cintanya panjang, cintanya panjang. Kau nembena jangan nopi. Sana sing anu malu.